Wis, kagok ayah mene. Iku, Bapak Kanit Mercon tuh kuno, arep nanjak kuno sus. Weru kita ga lagunya ka, orang niat tadi wong susah. Oh, iya. Ambu paite urip, iya. Baka beli lagu. Oh, iya. Ayah, majikan lanang. Wane pating sumbul. Iya ta. Suling enak teman suling ya. Ada suling. Wis oli seminggu mendang-mendang beli pugu. Tetakoni angel jawab ya ayah wong beku. Katon saban dinane langka pisan senenge. Apa sebab lantarane, uga perkarane, sejen temen atine. Seroga ge ngomong, jang sampe ke dedawan. Bokatan krungu tangga disangka kurang mangan. Yen ana persoalan, coba gage laporan. Iku dadi kewajiban, timbang rusak badan, rumah tangga beli aman. Napa sih napa? Takdir bocahku, nah joget be sing penting mah joget ga lemes ora duwe umah ditama yang kok gawe ora di bocahku mene diuruk ya mene sus aja kesirian mantap rusak pikiran mekaya zaman kian pada pinter-pinteran ya tiruan pinter mikir akhirnya asal ambak sawai, asal enak ning dunyane, lan bagus riasane, kebak banda kayane. Apa sebenere, apa iku maksudi? Maksud aja panasan baur itu. Najan jungkel jempalik sing kaya apa rejeki diatur ningkang kuasa bisa dijalur karo cara bisa rawakena kuping iki rejeki setitik terimaan aja nampik lan ikhlas pikire atine blikena musrik mantak rusak ning badan pikir kang bli karuan mending nyuwuning pangeran jaluk kuat iman menawa keberkahan kuniku untung imannya kita kus kandel banget kandel kita mah imannya aku mulai nega orang tergoyahkan pun si panasan bayi ribe karo bantu wong iriku kudu iriku kanggo semangat bakar semangat ngerti beli wong urip kudu ana target kudu ana tujuan aja ke
kesirian, mantap rusak pikiran. Sakti. Kaya zaman kian pada pinter-pinteran. Orang mikir akhirnya asal ambak sawai, asal enak nih dunia nih, lan bagus umai, kebang banda kaya. Ada salon kak bos ya kak. Nanti nih ngomongnya sampean kabeh. Iya ta. Kaya wong kurang akal, apa beli duwe modal, mulane aja sok nakal, urip dadi gagal, usaha mantak siang. Siraya nyewat dibayar. Ora gampang luru dalam berkaya. Sing gampang-gampang luru. Balik sih kaya jangan dijungkel-jungkel asal. Rezeki diatur sih kan kuasa. Nah bener tuan-tuan. Bisa dijaluk karo cara paksa. Ya kudu dipaksa leluhuan. Rezeki setitik terima aja nanti. Lan ikhlas pikire adi nebli kena musri. Mata rusak ning badan. Owner dari Ade Salon menawarkan sawer. Alhamdulillah. Susi iri bae karo